Aku ya kudu sing tepak rek, mosok selawatan lagu niki kok aneh-aneh. Engko selawatan lagu niki selawat gundul-gundul pacul. Gundul-gundul pacul-cul gembelengan digawe selawatan. Ya ro ya Rasulullah salamun alaik ya ro ya rofi asa ni wa taroji apa ta ya ci ya ci lota. Ya uhai laju-laju diwata. Nyentai kancane. Apa meneh iku marhabanan lagune ada Mbah Dukun. Ada Mbah Dukun sedang ngobatin pasiennya. Sama di marhabanan ruwet. Ada marhaban sedang ngobatin Nur Aini. Konon katanya diguna-guna Husaini. Sambil komat kami temulut tumar kapan karu sahlan. Ruwet podol. Jadi Pak Jokowi ruwet podol bulet heboh. Selawat ya api, tapi lagunya kudu sing tertib, mugo-mugo dadosaken barokah. Alhamdulillah. Gini kita dalu jenengan nyawang masyarakat baru dan dawures masyarakat mriki tasik kompak. Niki barokah semangatnya pemuda-pemuda laros. Alhamdulillah. Kula-kula mengajak, ayo pemuda-pemuda laros. Nanti toh pak pemuda niki pak. Masya Allah pemuda-pemuda ini ngono-ngono kuwi. Ya serah popo, ya moga-moga barokah, Allahumma. Ayo tetap menjaga kerukunan, ya betul. Ini bocah enam ngajak pengajian, ini berarti kan ngejak api, ya apa betul? Ini bang bocah enam terus senang aneh, ah, terus, ayo. Ya lumayan gelem maulid nabi, lumayan gelem melu Lazisnu, semangat Allahumma. Ini Pak Ustadz Muhtarom, kali konco-konco Lazisnu, ayo disemangati, ya. Jadi dengan derek nanti gue lo butenan bu barokah uripi Allahumma barokah bu rogo ini ya rogo awak ini mau daging ini suatu saat bakal rusak bakal melebut di pendem yang jeruk bumi bakal dipangan karo ular singgat set maka rogo ini jika berjuang apa orang ya bakalnya tetap rusak makanya rogo ini luwih apik jika berjuang yang dalane Gusti. Ngoten Pak Ustadz nggih. Ngoten Pak Wong nggih. Sak mampune menurut porsinya masing-masing. Kapunten Pak Prapto, jenengan selaku wakil Pak Camat. Muga-muga bisa dadi camat tenan. Amin. Muga-muga Allahumma. Amin. Purun Pak tetongan dadi camat, Pak. Ditungake kok perkara dadi ya alhamdulillah, ora dadi ya ora apa-apa wong donga ki ya kenek mati kenek ora. Camat itu apa? Calon mati kula jenengan ini calon mati, gak betul? Gak, awak ini dikit berjuang apa enggak? Ya kan gak dipendem, kan gak dipangan karo ular mulanya lagi seiling, urip ini bakal mati ayo melu berjuang, memperjuangkan agama ini Gusti Allah, bar ngaji pak, cici masyarakat ini guyub rukun, Allahumma nomor loro pemuda-pemudi ini selalu kumpak dalam kebaikan, alhamdulillah. Nomor telu kita ikut berjuang, ayo berjuang, kita berjuang. Bila aku mau, kumpulnya sopo. Wang, ayo berjuang, kita berjuang. Berjuang akeh carane, sing penting ikhlas niate. Berjuang akeh carane, sing penting bener niate. Dan kita berdendang. Ayo melu berjuang. Berjuang ya apa jihad ning dalane Gusti Allah. Aja kepengin mlebu swarga yen kula jenengan urung iso berjuang. Nggih, Bu.
Oh Jokowi mau gak suwargo, kalau belum punya nafas perjuangan, maka ini perjuangannya konco-konco lazizno di pimpin Pak Ustadz Mukhtarom. Ini perjuangan kanggo memperjuangkan agama syiar Islam, ke? Kanggo menolong kaum kaum duafa, Allahumma. Ke? Am hasibatum an tadkhulul jannata walamma ya'lamillahu alladhina jahadu minkum wa ya'lam as-sabirin. Apakah kalian menyangka bisa masuk surga sebelum kalian mengetahui siapa di antara kalian orang-orang yang mau berjihad, mau berjuang di jalan Allah, dan yang kedua adalah orang-orang yang sabar. Nek miturut ayat niki pak, nek kulenjen kepingin oleh swarga, siji kudu melu berjuang, nomor loro kudu dadi wong sabar, berjuang sama mampune. Sing dadi pegawai, ngapunten. Sing dadi camat, dadi lurah, dadi kamu tua. Ijin Pak Kusen, nggih. Pak Wasito hadir, Pak nggih. Pak Wasito nggih. Alhamdulillah. Wau supaya Pak, ngapunten Pak Wo nggih. Muga-muga sehat selalu Allahumma. Nggih. Sesuk utangku Pak Yo ya. Allahumma. Amin. Yang jadi perangkat desa berjuang menurut porsinya masing-masing. Nggih. Dadi RT, iya, perjuangan. Yo lek yo. Kowe hati lek kula. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Yus pokoke yo sing adil karo masyarakat yo aja kadek pilih-pilih. Engko ayah entuk bantuan engko didum ning dulure tok. Kan yo gak apik ku yo. Bu. Rumana ta? Engko didum ning dulure dhewe. Aja gak akeh. Gak akeh. Bolone dhek, bolone dhewe. Lah ya wong dumanuk ora rata, sing dituku kok bonggole dhewe, tangane dhewe, dulure dhewe. Ya Allah, memang yo warga wong akeh lambene ngono, lambe ngene wis teruskan perjuangan. Muga-muga barokah kabeh Allahumma. Amin. Nggih, sing dadi ketua panitia, sing dadi ketua Lazisnu izin nggih Pak Ustaz nggih, sing dadi takmir masjid, sing dadi takmir musala, sing dadi ketua NU. Ayo berjuang menurut porsinya masing-masing. Ketua jamaah Yasin, jamaah tahlil, ayo memperjuangkan dalane Gusti Allah. Jenengan lagu diwarai kali Pak Ustaz Mukhtarom. Pak Ustaz ini asli Ustaz kondang loh Bu, cuma pas dulu ini tepaan kulo singkon ngaji. Kapan ini diundang tengini kulo ya beliau nge ceramah kulo sungkan kali Pak Jainal. Jadi alhamdulillah. Alhamdulillah. Allahumma sholli ala Muhammad. Ayo sak mampune remaja, ayo berjuang ning dalane Gusti Allah. Dadi nom-noman sing apik, aja ndablek karo wong desa ya aja nambeng, dipenging ya aja dilakoni, nggih? Insyaallah pemudane barokah. Dadi pengurus opo ae, ayo tenang diniati lillahi ta'ala. Ngapunten Pak Ustadz Mukhtarom, penjenengan teng Lazisnu sudah berapa tahun Pak Ustadz? Mulai Januari nggih, alhamdulillah. Wis pirang tahun nggih berarti nggih? Setahun kirang. Nggih bertahan setahun. Monggo diniati sing sae. Niki penting niat. Man kanat niyatul akhirah jama'a Allah syamlahu. Sapa wong sing niate akhirat, dadi camat niate akhirat, dadi lurah niate akhirat, dadi pakwon niate akhirat, dadi RT niate akhirat, dadi ketua jamaah, pengurus musola, pengurus masjid, pengurus NU, pengurus opo wae, sampean niate akhirat tenan Pak. Jamaahmu akan disolidkan, jamaahmu akan diistiqomahkan oleh Allah. Makanya ngapunten Pak, kalau ada suatu jamaah yang di situ kok buyar, ngapunten sangat. Wong iki ngaji dandani wong buyo. Gak apa-apa buyo. Wong iki dandani wong ae ora dandani wedhus kok. Bu, jika niat kita baik, jika niat kita karena Allah, jamaah Allah sambal janji ni Kanjeng Nabi, jamaahmu akan diperkokoh oleh Allah. Nggih, Lazisnumu akan tetap istiqomah. Pemuda larasmu akan tetap solid dunia sampai tekan akhirat. Allahumma. Amin. Anggota remajamu akan istiqomah. Jamaah musolamu akan selalu baik. Jamaah masjidmu akan tetap menjadi orang-orang yang menjadi selalu terdepan di dalam memperjuangkan agamanya Allah.
nggih, insyaallah barokah. Tenan Bu, nek awake dhewe melu jamaah tahlil, Yasin, tibaan selawatan pun ojo diniati aneh-aneh, cukup niatnya hanya satu, niatnya karena Allah. Nggih, etene iki yo perlu perjuangan. Lah lek niat berjuang, akeh wong sing gak seneng, biasa, enjoy aja kali. Pak ono apa? Sampe dirasani beno wong dhek yo cek duwe lambe otote yo cek kenceng bisa lek otote kendul yo meneng-meneng dhewe. Ya Bu ya. Kayak kaji Nabi dak wae Muhammad. Dalem. Nopi? Ngaji. Nopi? Ono sapa? Kene idoni. Cus. Kaji Nabi, Pak. Apa meneh Kanjeng Pardi? Kanjeng Nabi. Bu. Kanjeng Nabi dakwah didoni, sesuk meneh berangkat didoni, diatem kepong hari ketiga, Pak. Kanjeng Nabi tolah-toleh nang endi? Wong sing idoni aku kada ono. Takon, Pak. Anu le, wong sing idoni aku nang endi kok gak ono? Anu Kanjeng Nabi, tiyang sing idoni jenengan saniki kualat. Lho, kualat. Nggih. Kualat piye? Anu Kanjeng Nabi, lambene melentung sak undi-undi. Bu, melentung saudi-undi. Tenang loh, nggih Kanjeng Nabi. Oh main di. Beri kalau Kanjeng Nabi, Pak, Kanjeng Nabi kerungu. Wong sing ngidoni, wong sing ngantemi, wong sing midnight Kanjeng Nabi. Gering, loro. Lambi ini melentung saudi-undi. Kanjeng Nabi, orang kok langsung syukur. Ya orang, beda karena wajibnya. Bu, awak dhewe ditonggo katik pas ngrasani seneng nyelathu ora gelem takok katik wonge gering megap. Yo, ana apa? Tonggomu sing ngrasani sampean kae loyo saiki wonge megap ambekane seneng gemes. Awak dhewe lak yo bongkok lak yo wis. Lho kene mboten? Mudur ngarepmu. Bongkok. Iki rata-rata wong ngono kuwi, Pak. Musuhe kulo jenengan kok musuh to. Wong sing gak seneng awak dhewe gak seneng karo wong kuwi kok wonge gering, wonge lara, wonge bangkrut, awak dhewe seneng. Nggih napa mboten? Tapi Kanjeng Nabi mboten. Wong sing ngidoni mboten cerah, terus tiyange gering Kanjeng Nabi. Masyaallah, lara. Nggih Kanjeng Nabi endani, Pak. Didodok kok main. Assalamualaikum. Wong sing lara iki ning ambil lincak langsung tangi cetikal. Kayak suara ini Muhammad ini pinceng Pak Krek lah Muhammad tengah lawang dibuka Assalamualaikum dibuka Krek ono apa Mat? Dasar rumpian rano sopan-sopan kali Kanjeng Nabi boten Pak kulo niki pengen nyambangi jenengan ono apa sampean rene? Boten nenten Pak kulo niku ajeng berangkat ngaji lho lapor rene? Aku malah lewat perapatan nyapa? Aku ki golek sampean. Lapo golek aku? Ora lho Kang, wong sampean ki biasane ngidoni aku cras, terus dino iki mau kok sampean gak ngidoni aku. Aku kangen karo idumu Kang. Lapo sampean rene pengin bales ngidoni aku lho? Enggak Kang, aku kangen karo idumu, pengin nyambangi sampean ciri sampean gering. Wis priksa purung Kang. Mulai ngelendeh Bu. Priksa apa, Mat? Ngiki musim PPKM rapat duit-duit, Mat. Masuk harus periksa urung mat dikai duwe kali Kanjeng Nabi Kang sampean periksa ya Kang sampean suntik sampean berobat ya Kang kali Kanjeng Nabi dikai duwe niku tiang Yahudi kafir niku langsung brebes milih gak iso ngomong Bu langsung brebes ilu mat dibayar awakmu apian tenan mat awakmu sing bendino tak idoni lah awakmu arep ngaji tak idoni cras terus tak antemi plak kok sampean ngerti lah aku kering kok sampean sing gelem ndangi aku mah aku iki boloku ning Wonosobo kumis kulon ke yo akeh boloku mah bolo kopi bolo nyangkruk bolo dopok yo akeh mah tapi aku ngerti aku lara ngene iki sitok karena sing ndangi aku mah lek awakmu sing putino tak antemi ngerti aku kering kok pertama kali sing ndangi kowe mah bangeten akhirnya, terus ini saksi nono mat aku melu agamamu lek ngono awakmu bener lek ngono awakmu api akhlakmu api aku jan mlebeni agama Islammu aku nyekseni Gusti Allah pangeranku alhamdulillah iki lo akhlak sing model kaya ngene iki ayo diterapke ning kehidupan kula jenengan sehari-hari Allahumma aja gur mimpir popularitas wah bendarane wah terus ngene ngene ngatur ngene aja wong orang itu punya pemikiran masing-masing nggih napa mboten
bapak kali ibu pikirannya beda apa mboten? Beda, bapak karepe ngene, ibu karepe ngono. Makane wong rumah tangga wis 20 taun jek tukaran. Enten apa mboten? Ora iso nggatuke karep. Bapak pengene ngene, ibu pengene ngono. Akhire apa? Kau sana, aku kesini. Nggih mboten? Akhirnya sing kembang sentul, sing lanang ngalor, sing wedok ngidul, turune dhewe-dhewe. Kan yo ora penak yo pasak mutarom yo. Pemene adem-adem ngene iki. Duda bukan bujang bukan, tapi aku sedang pisah ranjang. Sakno, sakno. Dibilang sendiri aku punya istri, dibilang beristri aku bobo sendiri. Nyor-nyor. Duda bukan bujang bukan, aku sedang pisah ranjang. Sudah hampir 2 bulan tidur sendirian. Kademen rek berademadem. Tempat tidur ranjang basi, bantal guling jadi saksi. Aku tidur sendirian, tiada kemesraan. Miring salah, mengkurep salah, kapok. Yang ada hanyalah gelisah, dipikir-pikir percuma. Punya istri pun percuma. Ngelak di ombeni, kroso pena di baleni. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ayo, podo melu berjuang. Lek wis berjuang kok ana sing gak seneng, kok ana sing ngrasani, ana sing benah, ya biasa. Justru kuwi sing ngapi. Ngoten pasak nggih. Kula narik koin, narik apa? Dana, narik biaya kadek ana wong ngrasani pun biasa. Perjuangan nggih ngoten niku. Lek gak ana ngono kuwi kurang ngapi. Justru enek ngono kuwi sing luwih apik. Allahumma. Jadi penjelasan niat dari Ta'ala, insya Allah jamaahmu, kaummu, masyarakatmu akan tetap guyub, rukun, nopo malih, tembergi kata jamaah, jamaah yasin, jamaah sholawat, jamaah di musola, di masjid, alhamdulillah. Rukun sedoyo nge? Rukun sedoyo nge mabu nge? Allahumma, amin. Jangan hanya mementingkan karir sendiri, mementingkan popularitas sendiri, mengorbankan orang lain dan mengorbankan jamaah iki ojo sampai mergo awak dhewe niate kabeh nang Gusti Allah. Alhamdulillah. Yang kedua, orang yang punya niat lillahi ta'ala, wa ja'ala ghinahu fi qalbihi, dia akan diberikan kekayaan di dalam hati. Sugih nang jero ati, sugih nang jero. Nggih, sing nomor 3, wa atatsud dunya wa hiya rahimatun, wong iki lek niate lillahi ta'ala. Dadi kepala desa, dadi pakwo, dadi RT, dadi takmir masjid, takmir musala, dadi pengurus lazis dan lain sebagainya, lek niate lillahi ta'ala, temen sampean bakal diuber karo dunya, diuber karo duit, pokoke niate lillahi ta'ala, masyarakat guyub rukun barokah. Allahumma. Nggih. Insyaallah masyarakat beriki sedaya dipun paringi syafaat, dipun paringi barokah kali Gusti Allah. Allahumma. Kaya Kanjeng Nabi, Pak, qalbuhu la yanfulu wa la ayana walakin lil khidmati ala dawami muraqib. In udhiya yafu wa la yu'aqib, wa in khusima yasmut wa la yujawib. Manai Kanjeng Nabi ku selalu zikir, walaupun mata beliau zahirnya terpejam, tapi mata batin beliau selalu melek, selalu zikir nyebut asmani Gusti Allah. In udhiya lamun den larani sapa Kanjeng Nabi, yafu monggo ngepura sapa Kanjeng Nabi. Ya akhlak Pak, nek awake dhewe dilarani karo wong, dilarani karo wong, ayo padha dingapura, tetep enjoy aja kali, wong dia menyakiti kita, Allah mengizinkan, enjoy aja kali, Bu.
lek sama dirasani karo tangga, yu ana apa? Delok tangga sebelah ngapa gelange teng kerompyong yu, mulai golekku sampai teko sikut lambiane dawa-dawa. Akhire pingkring. Bu, kok kene kok kekel ki apa enek to? Adia ta? Dirasani yang biwang telah kenambah gelangnya yang kerompian mulai ikut sampai sikut tambah melakoni lambiannya duwawang krim bing cita enyaw gede kok sing wesi nang isun yo pasirnya duwi utangan nang dirok nih dulu risun dirok disahur ama cita enyaw iku ngurut duduk gelang emas isun weruh tukuni yo tukuni nang pasar seran orang tu 35 ewaw. Nah, luput, arane lo, luput. Makanya mata itu tidak selalu benar, ya, tidak selalu benar. Apa yang kita lihat belum tentu benar. Moga-moga wajib diparingi barokah kabeh Allahumma. Nggih, aja krana dunia terus moh ngaji, wong aku wong. Heng melu yasinan tariko, wong kelendai. Heng menurut tahlilan tariko, heng jamaah tariko, heng menurut muslimatan. Yee, isunya ke isi na. Kelan di isi na, harapin budal muslimatan heng juwe gelian na. Enten apa buatan na? Bu, bisa ngaji emo alasannya gak juwe gelar sama. Apa yang masuk akal ta? Halo? Lek urusan agomo, ojo dikait ni karo dunyo. Gimana buatan? Gomo sampean kait nek karo urusan donya, Pak. Yakin wong sing bendina jamaah nang masjid, yakin wong sing bendina jamaah nang musala, kok uripe melarat mesti prei nek salat berjamaah. Nggih, nggih mboten apa, Pak? Tapi takoni, "Mbok, apa aku wong diku iku jamaah bendina iya, kelendi wong?" Ulek diku iku paran bendina jamaah nang masjid iku. Riko ya makke tetep melarat, sing duwe pecis utanan isun. Enten ta sing ada uang pateng jamaah, uang pateng pengajian, yasinan, tahlilan, selawatan, melu pateng pengajian tapi uripe maji melarat ada nah berarti iku ibadah itu raka ngogolek ju oke, ibadah itu melulu krono manu dawuhi gusti Allah alhamdulillah wa in khusima yasmut wala yujawib ketika Rasulullah dipaidu khusimah dan padoni sobat kanji Nabi yasmut moko mendel sobat kanji Nabi ketika Rasulullah dicaci maki beliau diam saja tenang aja wong dia punya bibir ya bibirnya sendiri ya wajib gak usah mikir ya bu ya bu rumah naga awak jenis kakek pikiran mikir anak mikir bujo mikir penyakit mikir utang mikir wedak mikir paketan mikir anak mikir samune anak tambah mikir wong liya buat apa memori kita itu kecil dikekekan mikir kae tambah goblok tambah pekok tambah lolo ya tetap enjoy aja kayak kanjeng Nabi lho akhlake saya sampai dilem kali Gusti datang di Al-Qur'an wa innaka la ala khuluqin azim akhlak kanjeng Nabi niku azim gede banget agung banget makanya awak dhewe ayo punya akhlak yang mulia dilarani wong difitnah wong orang dijak niku ya iso ngamuk kok. Bu. Ning mana lutar kok ya sing dijak opo? Melu ketiku riko kalen di riko ham dijak sing dijak riko. Akhire gak takon enten apa mboten? Aja gawe apa ora ono gunane blas apa meneh iri urusan tangga ga ono gunane. Tangga tuku apa ya diomong enten mboten? Lapen nombok, biangun pager nombok, oleh pecis tekom di diane mbok ya ngono mah kaya keraton nama pecis tekom di diane cito enyaw papa yang duit babi ngepet ya Allah, bila duit babi ngepet babi ucul kok jarang ngepet, oh perusahaan yang ngono yang usah apa itu diurusi duit urusan cewek dewek, kira gimana? Ayo yang tetap enjoy, punya selalu pikiran yang positif makanya duit jamaah itu sampai bubar Allahumma nuhun sewu kita sebagai kepala pimpinan penjenengan juga kepala pimpinan pimpinan jamaah yasin, jamaah tahlil, jamaah musola, jamaah masjid, jamaah NU, jamaah lazisnu
berapa banyak bawahan kita, berapa banyak anggota kita, ya kita harus punya pemikiran seperti mereka. Halo. Ya lo, ibarat kita kiai umpama, ngapunten Mas Agi, ibarat kula kali penjenengan iki kiai, duwe santri 100. Dadi kiai duwe santri 100, kiyaine kudu duwe pikiran 100. Cocok? Cocok? Jadi ketua Lazisnu, izin Pak Ustaz, wong kabeh dandane ka Allahumma. Jadi ketua Lazisnu duwe anggota 20. Ketua Lazisnu kudu duwe pikiran 20. Jadi kami tua, duwe warga 200. Pak Wong kudu duwe pikiran 200. Umpama. Halo. Jadi takmir musola wargane ana 50. Takmir musola kudu duwe pemikiran 50. Jadi takmir masjid duwe jamaah 100, takmir masjid kudu duwe pikiran 100. Bagaimana jamaah bisa diantisipasi agar selalu kompak untuk nyempuyung biar tetap terjaga kekompakannya. Allahumma amin. Jadi ketua laros remajane ana 50. Ketuane kudu duwe pikiran 50. Piye to bocah-bocah iki? Ngene ae. Oh iya, iki sih ngene ae. Iki piye iki ngene? Oh, dikumpulkan, terjalilah musyawarah yang baik, insyaallah menjadi masyarakat yang barokah. Allahumma dulu awak dhewe sudah diberikan cerita, diberikan akhlak oleh Rasulullah. Pernah suatu saat Hajar Aswad itu akan dipindahkan. Akhirnya kaum kafir, kaum Quraisy bingung, sopo kan junjung Hajar Aswad niku dari golongan utara. Jadi wong lor ngomong, gong kidul ngamuk, ya cucu aja wong lor tok sing mindah ya Hajar Aswad golongane wong kidul. Halo. Jare wong kulon ngomong, dudu golongan kidul kang kang mindah Hajar Aswad, golongan di golongan kulon. Jare golongan etan ngomong, dudu golongan kulon kang kang mindah Hajar Aswad, golongan di le golongan etan. Kaji Nabi teko Pak, golongan lor jaluk junjung Hajar Aswad, golongan kidul jaluk junjung Hajar Aswad, golongan kulon junjung kepingin junjung Hajar Aswad, golongan wetan kepingin junjung Hajar Aswad. Kaji Nabi datang, ono bagi sahabat niki Kaji Nabi Hajar Aswad arepe dileha sopan junjung Kaji Nabi, wong lor ngeten, wong kidul ngeten, wong kulon ngeten, wong etan ngeten. Wis anu perwakilan wong lor nanti kulon Kaji Nabi mrene riko kan, perwakilan kidul wong di kulon Kaji Nabi mrene kan riko kan, perwakilan kulon di isuk Kaji Nabi mrene riko kan, wong etan di kai isuk Kaji Nabi. Ayo wong papat Hajar Aswad ditumpangi dhuwur kain hang ageng perwakilan kaum dari empat penjuru arah, mereka menjunjung Hajar Aswad. Inilah solusi bagaimana rakyat, bagaimana masyarakat, bagaimana pemuda bisa tetap bersatu seperti bersatunya pemuda laros. Tepuk tangan untuk pemuda laros. Nah, wis ya, sebentar lah sih. Pun, asik ya? Jadi oke, kalau mau dulu jam pinten? Jam? Alih. Setunggal. Jam sih kuat ke? Iya. Jam sih kuat ke mak? Iya. Kaya ini kait mau pola air akar. Nah, cuman mau di mana? Masa aku dungu, yuk aku dungi di sini, sumpah dulu saya mah. Halo? Halo? Moga-moga barokah Allahumma. Bu, karena apa? Kalau kita bertengkar, awak dhewe gak rukun, ora ono gunane. Nggih napa mboten? Mulane kudu dijaga kerukunan direksa tenan tumeka akhire zaman. Yen pengen gawe katentreman, ya aja padha tu karan padha-padha wong-wono sapa. Eh kok ngono ta, Pak? Podo-podo tunggal sebongso, mbok aja podo sulaya. Podo-podo tunggal sedulur, mbok ayo podo sing akur. Pertemuan yang kuimpikan kini jadi kenyataan. Pertemuan yang kudambakan ternyata bukan hayalan. Jam setengah rolas kurang 5 menit. Bang Haji Roma Irama munggah gancang Kang Ajai lagune pertemuan kerukunan laras Banyuwangi. Saudara Muhammad Thank you.
ojo podo tukaran podo podo wongkono sopo ojo podo suloyo podo podo tinggal sedulur kok ayo podo sing akur salawat salatullah salamullah ala toha rasulillah masuk mak, ya lumayan kena gitu mbok, suwirana hiburan pak lumayan kena gitu mbok kak, gih mugi-mugi baro, seperti lah isime ngotot mau gih, coba cilik-cilik gitu, ini ibu, tukar patu ikura ono gunane, oh patu itu gunane buat apa? Buat nenten, ibu, wong wedok, patu karo selanang, enten gunane buat apa? Boten enten wong wedok padu karo tanggane. Enten gunane boten, Mak? Ora ono sampe menang. Alhamdulillah, Pak. Aku oke isen menang apa? Menang parah, Dik, menang padu. Menang lan kalah padha-padha dosane. Wong padu, wong tukaran, wong cungkrah, menang utawa kalah padha-padha dosane. Nih, orang-orang ceritanya menang padu terus bangga. Alhamdulillah, menang padu. Tak celatu, kelakep. Enten apa beten? Aja, tak? Gantung aja yang marenono, mak. Buka-buka beten, enten Allahumma. Ya Allah, amre panjang umur, rezeki semulur, akeh-akeh no goneng nyambung sedulur. Ayo saudara kita yang terpecah, saudara kita yang belum disambung, ayo disambung maning Allahumma. Kadang karo dulur dhewe, karo tangga dhewe, ora takok, wis gak jamane, wis talah ayo padha rukun kabeh Allahumma. Nggih. Dengan kerukunan koyok pesta nopo koyok pepatah wong Jawa ketoi dulur tapi malah koyok wong liyo pepatah Jawa ora mambu entong irus ketoi dulur pancene dulur tapi ora tahu serawung ora gelem akur naudzubillahi min pepatah sing boten sae kudu diganti ora mambu entong irus kudu sampean ganti piye pak nututi layangan pak
layan pedot tutu tono pak sambungin julur gak nyambung para nono silaturahim Allahumma nggih insyaallah barokah rukun agawe sentosa wong congkra agawe bubra rukun mrene sepadha datene urip barokah ha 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 insyaallah masyarakat barokah lek awake dhewe rukun sesama umat Islam rukun ora kok warga Pak Woyo seneng nek ngono Pak Woyo seneng nek wargane rukun lek gak rukun sing paling susah Pak RT lah nek apa-apa ngertine yo yo lek nek apa-apa ke RT-ne lah piye RT-ne lho gak wo nyenani RT lurah nyenani kami tua nyenani RT RT nyenani sapa orang wani arep nyenani piye lah yo RT rong dino kemlinti celurit pisan lah iki angel angel mulane dicino RT apa rugi terus pandi ijen dadi wong rugi terus napa-napa temblok dhisik kok mulane muga-muga bayarane RT munda Allahumma megawane paling soro ngene iki ora tepak dirasani ana apa te mulutan arian PPKM lo ngerti apa ora? Lah kuwi wis angel. Ana apa apa? Kok gowo map rene mulutanku biasa iki torak tarik tarik torak rati wis makan. Wis amo hajur jumajur. Wis. Muga-muga diparingi sehat barokah. Pokoke ya kuwi lo tenang. Dadi sapa wae? Dadi jabatane apa wae tenang. Lillahi taala. Nek gak lillahi taala rugi. Tenang, nek gak lillahi taala rugi, ngapunten Pak Ustaz. Nek gak telaten iki nek gak lillahi taala wis ora kere ya, Bu. Lah napa narik rono-rono rono-rono dirasani wong kok kok ra isin. Biasa aja kali ora usah kate ngotot-ngotot ngono. Tapi niat lillahi taala insyaallah barokah. Allahumma nggih pemuda, pemuda laras. Ayo semangat muga-muga pemuda ditambah kompak, pemuda ditambah giat, jamaah tambah rame, masjid musolane tempat-tempat ibadah kabeh muga-muga diberkahi kulo Gusti Allah min yaumi hadza ila yaumil qiyamah Allahumma amin ngapunten enten atur kula mboten sae kasaratul kula mboten apa-apa Bu nggih wong kabeh niate ngaji kita niat ngaji tidak ada niat apapun niate insyaallah lillahi taala saestu Pak pokok rencana-rencana niku dugi teng ajengan biasa Pak kula siapke ya serban ya siwak ya pulpen ya minyak wangi ya rokok barang ngono kuwi ya wis tak siapke kula arep langkah pamit dik bang ngaji nggih Mas asalamualaikum bismillahirrahmanirrahim udan-udan niat ingsun budal ngaji ning Wonosobo lillahi nggih perkara tondok engko apa jare Pak Allah perkara entuk rokok apa ora apa jare Pak Allah nggih mboten. Niatin lillahi taala insyaallah mugi-mugi barokah sedaya. Ditutup kelawan doa nggih. Mugi-mugi sedaya dipun paringi barokah kali Gusti Allah nggih. Sedaya perangkat desa, Pak Sekdes, Pak Wos sedaya mawon nggih. Ingkang tetep kecamatan Pak Suprapto sedaya mugi-mugi dipun paringi sehat selalu bisa membimbing seluruh warga. Mugi-mugi dipun paringi barokah kali Gusti Allah nggih. Masyarakat mriki sedaya dipun paringi barokah rezekine, barokah usahane, napa mawon usahane. No pemawon pendamelane nggih sedaya mugi-mugi dipun paringi lancar sukses barokah rezekine masyarakat dipun paringi barokah ila yaumil qiyamah pemuda laras Wonosobo mugi-mugi tambah dangu tambah kompak tambah semangat tambah barokah ila yaumil qiyamah amin ala hadaniyah lahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbina fihdini amin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallallahu radhiyallahu ta'ala wa ta'ala kulli sa'adatin ashabi rasulillah sallallahu alaihi wasallam walhamdulillahirabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan syakirin. Allahumma haddi wa fina amma wa yukafi wa mazida ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin wa fil mala'il a'la ila yaumiddin. Allahumma ij'alna wa ahlana wa auladana wa dhurriyyatina wa jama'atana pemuda laras
wa nasaba min ahli al-ilmi wa ahli al-khair wa al-tuqa wa al-shafa'a wa al-qira'ah wa al-ibadah wa al-karamah wa ahli al-barakah wa ahli al-shukri ala al-ni'mat wa ahli al-sabri ala al-bala innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ja'al hadal quryah wa nasaba serono lazisnu serono lazisnu wa nasaba ma'muratan bi ibadikal mu'minin wa ma'muratan bi ibadikal muttaqin wa ma'muratan bi ibadikal mukhlishin. Sallimna wa iyahun min fitnati akhir zaman, sallimna wa iyahun min fitnatil corona wal covid an baladina hada Indonesia khosa wa an sa'iril biladil muslimin ammah ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakatil fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbil alamin. Para bapak para sedherek mekaten ingkang sami kula sampaiaken menawi wonten kekhilafan kekelituan lajeng kula matur saestu kula nyuwun agungipun pangapunten ingkang agung dhateng panjenengan sedaya. Nggih Pak nggih. Matur nuwun dhateng sedaya perangkat desa Pak Kyai Pausan Mutarok. Matur nuwun sehat selalu mungkin selalu kompak selalu barok barokah pemuda laras. Matur nuwun Pak Wo, terima kasih nggih. Pak Wo Husen mungkin mungkin sehat barokah sedaya. Matur nuwun sedaya panitia, terima kasih Bu. Matur nuwun nggih mungkin mungkin sehat barokah Allahumma kira. Nah, kawan-kawan disambung manis, jadi kan saya ketinggalin di YouTube-nya Nada dan Dakwah Ustadz Zainal Mustafa. Ya, bisa dicari di Zainal Mustafa Official. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Moga-moga barokah. Lafu minggu. Subhanakallahumma wihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilaih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.